Wa may yakun minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal sholihan nu'tiha ajruha marrataini wa a'tadna laha rizqan karima. Wa may yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal sholihan nu'tiha ajruha marrataini wa a'tadna laha rizqan karima. Wa man disapane wong iku yaqnut iku taat sapa man yuti tegese taat sapa man. Taat mingkun nasangi sira kabeh wadon iki khitab nang garwa-garwane Kanjeng Nabi. Taat lillahi maring Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Wa ta'mal lan yo nglakoni sapa nisaun nabi sholihan ing amal saleh. Nukti mongko maringi ingsun ha ing man sing minisain nabi utawa nukti mongko maringi ingsun ha ing nisaan nabi ajroha ing ganjarane ikilah nisaan nabi marrataini kelawan rong dobelan. Ai mislai sawa biwirihna tekse dobelane ganjarane liyane nisain nabi. Minan nisa'i sang boro-boro umume wong wedok. Wa fi qira'atin an siji qira'at bitahtani yang jadi bitahtiyati kelawan bangsa titik ngisor. Berarti wa may yaqnut wa ya'mal sholihan boten wa ta'mal napa? Wa ya'mal sholihan. Nah qira'at kita kan apa wa ta'mal sholihan. Wa atadna lan nyadiana ing sunnah maring nisain nabi rizqan ing ganjaran kariman kang terhormat fil jannatin dalam swarga ziyadatan hale dadi tambahan gaji pokok atau ganjaran pokok ditambahi ziyadah. Ya nisa an-nabi biro-biro garwane nabi. Lastunna ora ana sira kabeh ka ahadin kaya dene wong suwiji ka jamaatin dise kok sekelompok minan nisa'i sange umume wong wedok. Kowe bojone nabi ora padha mek wong wedok liya. Ini taqaitun lamun takwa sira kabeh Allah ing Allah. Fa innakum mongko sak temene sira kabeh azam iku sing luwe aku. Kowe nak takwa tenan ning pangeran fala takhdonna. Mongko aja nglirihno sira. Mongko aja sopan sira, aja nglirihno sira bil kauli lan pengucapan lirijali maring wong lanang. Nak kowe terlalu lirih ning wong lanang utawa terlalu sopan fayat ma'a mongko dadi tomak, dadi kepengin sapa lagi wong. Fi qalbi kan tetep ing dalam atine man maradun utawi sifat loro. Atau di nafsu birahi atau nafsu sek atau nafsu sing loro sing gak sehat. Nifakun tegese mental munafik. Wa qulna lan ngucap sira, kowe ngucap kaulan ing pengucapan. Ma'rufan sing dadi maslahat cara syariat utawa sing apik cara syariat. Min wairi khudu'in kan tanpa sopan. Atau tanpa nglirihno swara. Terus makna pokoke niku pokoke garwane nabi kon taat ning Allah lan Rasul. Nak taat untuk ganjaran dobel. Nak maksiat untuk dosa napa? Dobel. Mon niku. Makna kesimpulannya adalah senajan to garwane nabi iku ya kudu sangu ngamal dhewe ora mentang-mentang garwane nabi terus warga ngunut. Ya mungkin rokok atau sembrono. Aja terus no bocah dilatih pinter ora pinter-pinter. Wong contone bojone nabi lan aku en rokok kato. Nah, dadi iki dadi pemahaman pemene dirimo bojone napa? Ya iku sangu dhewe ora sangu ya rono. Terus mafhum kedua kados sing kula aturaken, pokoke ilmu iku luwih dhuwur timbang adab. Kula baleni malih ilmu iku kudu luwih dhuwur timbang napa? Adab. Dadi garwane nabi iku nak ketemu wong lanang iku kudu ra sopan. Mergo nak sopan guya-guyu iku wong sing atine lara, sing di hipersek utawa sing di ati mesum. Wong wedok ayu guyu dianggap gelem. Dadi niate wong wedok iku ramah, tapi sing lanang nafsire iku malah iki peringatan sopan itu ya ana ukurane. Lah misale ana wong wedok bojomu ayu sono tanggamu ganteng liwat monggo pinarariyen ayo repot. Mulane aku syukur bojone santri do judes syukur. Tetep judes ku aman.
Pemene nak ngamuk togo-togo, tambah aman. Mergo togo-togo mangkel akhirnya ra kepikiran selingkuh. Dadi sing syukur di bojo judes, kula ndonga rina wong iki sebab bojone santri-santri bojo judes. Terutama sing ayu, napa? Syukur-syukur judese kok ambek tangga. Dadi iku terus doga sawat, doga minat. Mergo judes. Lha iki jelas lho aturane bojone Nabi ora oleh fala tasduk nabil qauli la oleh nek omong terlalu sopan. Kok nek terlalu sopan wong sing atine lara pikirane mesum. Mulane kalam ma'rufah ngucap sing apik manane min ghairi khudu'in kelan tanpa sopan. Karena sopan itu pasti ditafsirkan secara salah. Misalnya kalau kiai terkenal misalnya, temu politikus kalau sopan, dianggap setuju partai ini terus didol. Gus Bak juga setuju partai saya. Artinya ketika ketemu senyum-senyum baik-baik saja. Karena kudu nak ketemu diwamu ben roh aku ora setuju. Mulane bola-balik ilmu itu fauqal adab. Saya ulang lagi, ilmu itu fauqal, ilmu itu di atas tata krama. Tata krama itu kacau. Karena butuh porsi ilmu, ya, butuh porsi napa? Ilmu. Ya kayak tadi, bojone Nabi ora oleh omongan lirih ning gone wong lanang liya. Mergo kesopanan kanggo wong lanang sing atine mesum iku ditafsirkan secara mesum. Terus mriki waqul naqala ma'rufa ditafsiri min ghairi khudu'in. Khudu' manane sopan. Kelawan tanpa sopan. Ya. Lah nek bojomu rasa diajari ra sopan kan wis ra sopan. Jadi sudah maju, syariatnya sudah maju, sudah bagus. Orang diajari kok nglakoni itu maju mboten. Mboten bojone jenengan ya, orang diajari kok nglakoni itu maju to. Maju berarti sak dhuwure kula. Dadi ora diwarai. Mulane pangeran wis dawuh, perempuan itu banyak misteri. Fa in karihtumuhunna fa'asa antakrahu syai'au wa ja'alallahu fi khairan kasira. Kowe nek di bojo judes yo mangkelno, tapi dalam kemangkelan kamu itu Allah bisa bikin kebaikan yang luar biasa. Misalnya bojomu judes, baru kayak judes itu tanggamu lanang-lanang gak minat di bojo kaya iku. Wong kok ndira ngamuk sing lanang sampai di bojomu. Akhirnya wong sing pinggirmu lanang-lanang putus asa seneng bojomu. Alhamdulillah. Anak bojomu rawamah, mbek kowe rawamah. Terus ana sing ndonga ya Allah. Semoga itu dapat saya. Dongane mandi adalah pegatan mbek kowe entuk wong iku lara to. Lho nate lho kisah nyata. Kisah nyata itu ada dua sejoli itu haji. Haji tenan ning Mekah ning kota suci. Sing atine sing wedok sopan. Sing sitok sing wedok sopan, isu-isu sing lanang dibuka mas, gekno teh hangat. Pokoke sopan, tatakno sarapan. Terus sing lanang sing wong liya mau mendingan. Wong kok apike godho, dane ora di bojo godho. Sing wedok krungu, piye ijol? Kowe kecewa di bojo aku, tak omongno ijol. Artinya ternyata perempuan sopan ini punya efek buruk. Pokoknya mulane bojo judes yang terbaik, cara kula bener-bener yang terbaik. Coba satu kan cara sing lanang sing digekno teh mau ngerti wong lanang liya ngiler ya ora seneng karena lelaki lain seneng. Terus menimbulkan sistem sosial yang kacau. Dia yang baik tapi mengacaukan sistem sosial yang akhirnya wong lanang liya ngenes mbek bojone masing-masing. Karena ada contoh perempuan yang berperilaku ideal. Coba kalau dekne judes, paling kan wong lanang liya wis padha mbek bojoku, padha mbek bojoku. Sehingga yang lanang sing liya mau gak ngidolakno wong wedok li. Bagus lah pokoke bagus. Mun kula dukung perjudisan nasional itu mun dukung. Perjudisan apa? Nasional kawakul nakawalam ma'ruf. Mulane kok ana maknane iku ngucapo pengucap sing apik cara ukuran syariat. Manane min ghairi khudu'in kelan tampo sopan. Mane sopan itu ya standar wae lah. Misalnya ketemu lanang gak miso wong wedok wis sopan ora usah monggo binara ya wae bahaya gitu. Utawa ndak budi. Soale sing ngerembur pokoke orang ranyam wong liya iku sapet. Pokoke sopane wedok. Tak apa wong ke budi ke guri. Sing tak kok mangkel ora lasus. Makanya ilmu, saya ulang lagi, ilmu itu di atas segala-galanya.
sopan itu ya baik. Tapi misalnya segini, orang yang jadi korban multi level itu wong sopan atau nggak sopan? Wong sopan. Sopan itu membawa bencana karena orang lain tertarik menipu. Wong wedok sopan, senyum. Itu mengundang orang lain birahi. Saya kira tak takut. Misalnya lonte ku judes payu tor, ayo jawab. Ayo jawab, kena darani sopan ibadah. Ayo jawab, ayo. Lonte gak sopan, payu tor kira-kira. Ketemu wong jancuk kowe. Kira-kira payu tor, ayo jawab. Gak payu. Dekne payu barokah apa? Sopan. Tidak semua sopan itu baik, makanya saya katakan sopan berilmu kudur ilmu dul, paham ya? Tidak semua sopan itu berakibat baik. Gue di tonggo lonte sopan, wah, kamu kegodok. Tapi nak lonte numpak Mega Pro tak ninja gak sopan, angger wong dipisoi, wah aman. Lain itu ya Allah jadikan orang-orang yang fasik itu tidak sopan. Jika tidak menarik, meski problemnya saya mau fasik sopan, bojomu soli kabeh kowe ra sopan. Akhirnya kok ape wong iku. Hebat Quran. Mulane Quran dianggap kasta ilmunya tertinggi sampai wong wedok iku apike nyerah sopan. Tapi rasa dhisik bojomu ra sopan wis dadi iki ora usah. Ora usah mulai terus dik bojo sopan-sopan ora usah ngono. Wis dadi napa? Wis dadi wis asli napa? Asli alhamdulillah, alhamdulillah syukur. Mana kalau termasuk kiai yang kalau dikelui santri ku bojo kula wani, alhamdulillah. Alhamdulillah wis to kowe ngilmu sepiro sanut aku. Ngaji kuwi kitab sak botol-botol kok gantah. Termasuk kitab iki waktu nakawalam mergo wong wedok nak sopan mesti fayat ma'alladzi fi qalbihi maradun. Wong sing pikirane mesum mesti berpikiran mes. Saiki senyum-senyum mbek aku berarti gendeng. Contoh paling gampang sopan apa? Misalnya saya ini lonte itu senyum. Senyum itu mandorot bagi orang lain. Mandorot, orang misal bagus, kan terus didui. Akhirnya terjadi tidak bersih. Nah, nanti kalau bolak-balik matur, aku percaya kulo ilmu itu sandure akhlak. Setelah ilmu, setelah akidah baru akhlak baru. Jadi ilmu itu tertinggi ya. Setelah ilmu itu baru akhlak. Tapi ukuran orisinal itu ilmu dulu, napa? Ilmu dulu, baru napa? Akhlak. Karena kalau akhlak didahulukan itu nggak ada gunanya semua. Belum gitu, sampai saya tak takoi. Judi itu baik apa buruk? Tidak jawab satu-satu aja. Buruk. Zina itu baik apa buruk? Buruk. Kemudian di perjudian ada sistem. Misalnya aku berjudi mbek Ruhin, kemudian Ruhin kalah gak gelem bayar. Aku kapok gak judi mbek Ruhin. Tidak jawab. Kapok kan? Tapi indah Ruhin itu baik apa buruk? Baik, karena ngapokno wong judi. Nak Ruhin berakhlak baik. Aku judi baik Gus Bah, gak nyulayani janji aku tak bayar. Kira-kira aku keranjinan judine to ora? Ngene kok ora iso mikir. Awas kan ora paham neraka. Lho kayak ilmu tenan. Apa contohnya kowe jorok nana jorok langsung paham kowe. Yo, kowe bayari lonte 1 juta. Engko bengi iso ngeloni, jebule dibodoni. Kapok to, ambek lonte iku. Kapok. Apik ndi lonte iku bodoni kowe ora? Jawab. Apik bodoni ora itu zino. Terus kowe mendingan apik no tepe janji yo dadi zino blok-blok. Bocah kok diterangno ora paham-paham. Lah iya saiki nyulayani janji apik to ora dalam konteks iki. Apik. Mulane do kandhani sok nyulayani janji. Gara-gara dadi langgaran terus mergo tepat. Waktu tepat janji. Mulane ngaji ben ronda semuanya nepati janji itu baik. Nepati janjine wong nakal elek. Kowe janjian mbek londe jebule ra sido apik ta lah. Apik. Berarti kono nyulayani janji ibu. Bagaimana nak berbari telepon? Ojo tepati yo haram. Jadi mulane dewe ulama-ulama, gak ono gunane kabeh kebaikan syariat di depan wong fasik.
Tak ulang lagi dari ulama. Gak ono gunane kabeh kebaikan syariat di depan orang fasik. Maka semua syariat asumsinya itu untuk orang soleh, untuk orang baik. Misalnya senyum ibadah ya untuk orang baik. Lah anak londe senyum. Ayo. Lu jawab ke bocah tidak mikir kok ora iso. Iki ngaji ilmu apa ngaji gendok ae ngaji. Semua kebaikan ono gunane mau kanggo wong soleh. Saiki senyum ibadah kanggo wong apa? Soleh. Apa lonte kesunatan senyum ae jawab? Tidak. Lonte ku janji mek kowe ya pe kelon kok bengi. Kesunatan nepati apa wajib ngingkari? Lah iya bocah tidak ngaji ora paham kok. Jadi semua kebaikan syariat itu asumsine wong soleh. Senyum juga apik kanggo wong soleh, nepati janji apik kanggo wong soleh. Kejadian apik malih, Mustafa apik roken apik malih. Kok iki do malih garong? Ya oke. Bariku bareng jam 2 bengi ditelepon Mustafa. Sito, Bu. Gak sito. Bener Mustafa apa bener roken? Bener Mustafa, padahal nyulayani janji. Jadi semua kebaikan syariat itu asumsinya itu wong sing soleh. Mulane sopane wong wedok ya kanggo sing lanang. Nak sopan kanggo wong liya gak. Mergo nak kepaan wong liya sing elek pikirane mesuk. Gelem sopan berarti. Ini dari Quran fayat ma'alladzi fi qalbihi marad. Wong wedok terlalu sopan, wong lanang liya mesti pikirane kok ndi-ndi. Paham ya? Lan ini penting. Kalau di pengalaman elek, di konco enggak berkenan. Konco kalau kerja, ketemu ya ada satu profesi pekerjaan yang perempuannya harus senyum. Anda bisa nyontohkan apa saja, bisa pegawai apa saja, yang profesinya memang harus senyum. Sama dia ramah, dijajal nyeblokno kulit barmangan itu tetap dilayani secara senyum. Mbak Baik ditakoki, Mbak Megi, ada apa-apa yang biasa bantu? Cek senyum, kenapa Anda kurang ajar? Ini pikirku. Mbak, Yoke tetap sopan ini ngarepe bojomu. Langsung merengut. Padahal dene buah, barang saya naik masih senyum. Buah kertas saya naik cek senyum. Barang pertanyaannya tadi, Mbak mau minta bantuan. Ada apa yang saya bantu? Tolong jawab pertanyaan saya. Apa Mbak selama ini ketika di rumah sama suami langsung merengut? Terus mesti nane ngomong ya judes itu kan senyum tugas. Jadi zaman akhir kacau senyum kok. Allah karim. Jadi zaman akhir dunia terbalik dan aku senyum kok. Ya tapi apa-apa itu sampai ngaji kula. Wong ngaji ilmu. Ngaji ilmu, bar ilmu kabeh lagi ana urutan kaya sopan, tapi sing mendesak itu ilmu. Jika kira iso misalnya piye-piye sistem judi jalan itu baru kayak komitmen. Berarti komitmen nih judi itu memperlama judi. Misalnya aku judi tiap menang dibayar, akhirnya keranjinan judi. Karena nggak ada nyulayani janji. Coba kalau mereka nyulayani janji, setiap saya menang nggak dibayar, setiap saya menang nggak dibayar. Akhirnya judi kan gagal karena yang menang kecil. Sebelum kalau gunanya menang, bodoh era dibayar. Tapi problemnya wong judi do jujur, sing wong soleh ra jujur. Lagi mau agama terbalik. Bangun masjid tadi dibangun ora dadi nggo dhuwit digo panitia. Tapi judi wae menang dibayar. Sing dolim komitmen, sing soleh ora. Lha iku min asrati alamat iki. Makane wong soleh nak bodoh nang luwih berat dosane. Mergo sing fasik kowe komitmen kok sing soleh ora komitmen. Yang pulau suwun, pulau fatwa di mana-mana. Terus contoh malih dari Imam Suyuti teng ngene Al-Asbawan atau bodoh ini hukumnya piye? Jawab, bodoh ini hukumnya piye? Cara kiai-kiai latihan ki kan langsung muni dosa. Maksudnya bodoh ini dosa kanggo wong apik. Paham ya? Kanggo wong fasik ya bodoh niku wajib dari Imam Suyuti. Misalnya wong ape mateni ruhin, bajingan ape mateni ruhin, atau ape garong omahe ruhin. Aku ditakoi, dia main Pak Rugen, tak garong masih, niku dalem. Di Rugen tak pateni, niku tiangi. Aku wajib bodoh ni, wajib jujur. Wajib bodoh ni. Artinya wajib jujur kan wong soleh, wong fasik kowe jujur rusak dunya. Ana wong ape merkosa wong kudu dono gone. Apa ana wong garong didono. Bocah kok goblok ngaji, ber aku goblok teman-teman. Kok ngaji wis goblok. Bener Imam Suyuti, semua kebaikan syariat itu rusak ning arepe wong fasik iku. Bodoni kok, bodoni kan haram. Tapi misalnya ana wong ape mateni wong saleh, ki wajib bodoni apa wajib jujur? Bodoni. Jadi kabeh wong aturan.
Ora kok. Berarti Islam ngalalo bodoni kok terus mbok simpul ngono tak error ngono iki. Kok terus kesimpulan berarti Islam boleh membolehkan ya ora ngono. Islam ngaramno nulung wong zalim, dudono panggonane wong saleh digarong jenenge nulung wong zalim. Nulung wong zalim iku haram. Tapi kan bodoh nih. Muni tapi wis fasik, kowe rada PKI. Takokane wis rada PKI. Neraka. Lah pertanyaan ngene iki lho sing mari neraka. Innama ahlakal ladina min qablikum kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya. Wong dhisik rusak mergo ana nabi fatwa, ana ulama fatwa ditakoki. Takokan nyolu, takokan rusak. Nggih mau terus disimpul. Berarti Islam mulai bodoh nih. Wong sing uteke selamat, watake selamat ora ngarah, takok ngono ora ngarah yo mau. Ana wong ape garong omahe ruhen tak dudono omahe. Terus darani tak barengan tak dudono berarti kan haram. Padahal aku jujur. Paham ya? Ape tak bodoni. Omahe ruhen ndi, Gus? Ana mburi kali. Bareng kok ana omahe gerduwo. Kan aku bodoni. Iki jenenge ra bodoni. Ora nulung wong zalim. Tapi sono wong takok, berarti Islam ngalalo bodoni. Takok ngono iku kira-kira takokan PKI apa takokan cerdas? Saya jawab. PKI. Ya iku sing dimaksud Nabi, wong dhisik rusak nek ana Nabi ngendikan ditakok. Takokane takokan nyolu. Takon apa? Nah. Kayak ngene lho. Nek Allah kuwasa ala kulli syai'in qadir, lha apa wong mangan barang kan iso ngekeki tanpa mangan war. Yo jajal dhewe ben mati PKI. Takokan kok ngono. Wong pangeran desain manusa wis buta. Mana? Senajan tuh Allah ya tetap kuasa ngekek wong warak tanpa. Tapi takok ngono iku takok nyolu, Kang. Cara Jawa takok sengak. Mane bener iku. Kiai riyen kados kula nu jek apian, kula wis kasar ngenten jek apian. Kiai dhisik luwih elek. Kok ngantem HP santrine biasa gitu. Masyhur. Ana kiai ditakoki tiange rada PKI. Rondo tapi Islam. Pak Yai, jare setan niku jobong ning neraka. Iya, Jom. Lah nak diobong ning neraka kan boten panasan. Dene materine kan saking neraka. Jarene jenengan setan diambil saking neraka. Bahane neraka diobong ning neraka dan baik-baik saja kan sejenis senyawa. Kiyaine mantu dipekno lemah disawur ora ini. Bareng santrine keliliben. Lara dong lara. Kowe kok lemah kena lemah kok lara. Aku jek apian menerang tok. Cara aku model iki dhisik tak contohno. Kita antemi. Jadi kene ora jawab. Mek lemah disawurno raine. Kowe sapa jeng manusa? Apa lemah? Lah yo kena lemah kok keliliben bareng. Mergo dekne mangkel jare ditakoki, "Yai setan niku mlebu di neraka." Lara ya, ya lara cong mlebu neraka. Lara teng pundi wong dene kok geni kena geni kok. Sekian ini mek lemah disawur. Cara aku ora lemah boto kan yakin. Yakin. Muga kiye ini aku ora lemah boto yakin. Boto kan ya kok lemah. Cara aku kiye ini kurang seru. Ayo cara aku milih apa? Apa kan? Cara orang tak apa boto ya? Boto nak kowe. Kowe apian wae paling gremeng tok. Itu yang dimaksud Nabi, sing rusak Islam itu kakean pertanyaan. Saya pertanyaan sing nyolu. Tapi kalau pertanyaan itu istifadah nyari ilmu, pertanyaan itu tanya ulama karena ingin tahu, itu barokah. Itu sebut fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Ora iso ya takon. Tapi nak takokan nyolu, cara kene apa? Cara Jogja. Takokan tapi seneng lho, Pak. Cara wong Rembang nyolu. Napa? Ya takok tapi seneng. No, semoga bangsa ngono iku. Ya ini jelas ya bahwa ilmu itu faqal adab. Ilmu itu di atas. Jadi halale senyum. Nak senyum ibadah iku kabeh bayangane wong apik. Nak wong elek dadi kuali kabeh. Muga nak wong salihah iku judes, wong fasik kok senyum rusak duwe. Ya misalnya wong fasik tukang rayu, tukang ngajak mesum terus senyum kabeh, ramah kabeh rusak tenan. Ane sing syukur. Dibujuk judes yo sing syukur, dibujuk senyum sing syukur. Pokoke asal saleh wis bener terus. Saleh-saleh bener terus. Makane penting mula bolak-balik fatwa, penting saleh sik. Kok keliru ku gampang urusane mbek pangeran. Sing penting saleh. Nek arah saleh ku keliru kabeh. Iku mau misale wong dadi lonte terus nak janji mbek wong lanang nepati janji, tetep dosa. Nepati janji yo. Misale yo ana wong dadi lonte.
Lho kita kei 1 juta mbok bengi mbaturi aku. Nepati janji dosa gak? Dosa mergo zina. Bodone yo dosa, kok duwe wong gak mau ibadah. Ya ta? Keliru terus, pokoke wong ra saleh ku keliru terus. Lah iya mlayu go dhewe wong yo dosa nglayani. Nek wong saleh bener terus. Wong saleh ku penak. Misalnya Rugen wae ngaji mbek aku, Gus engko bar iso ngaji. Jebule ra sido ngaji. Gus ra sido ngaji, kula lara kula ngurusi ibu ya apik. Gus kula ora ngaji kepengin kukur-kukur nang maneh mati urip ya apik. Pokoke wong saleh ku apik. Manyen wong ra duwe hiburane iku wis ngene iku apik. Ulama ono jenenge Jahid. Jahid iku ulama top tapi cangkeme elek. Terkenal jenenge Jahid. Mu'tazilah. Dene muang kele wong mbek wong medhit. Ngerti tak telepon. Mbak ning donya paling nikmat kok. Siji ngrasani wong medhit nang loro kukur-kukur. Pokoke gatelan kena ukur ku suwe enake pon. Cara dik napa? Kowe gatelan ngukur tepat sing gatel nikmat itu. Jadi dunya ku semali nikmat lho. Ngrasani wong medhit. Gawe kukur. Ono ulama beli ngono ku yo. Nek kenal ngalim. Cuma dia ini ulama, cuma artinya ulama itu ingin mengingatkan orang nikmat itu ragu kudu numpak alfa, ragu kudu tabungan 1 juta, kukur-kukur itu yo nikmat. Jadi ulama itu tetap cara pandang, wong ora iso syukur, wong kukur-kukur nikmatnya ya kok numpak alfa. Lho ya jajal kowe, kowe numpak alfa tapi gatel. Enak ora? Ora enak. Utawa numpak alfa sing ngejak kowe wong medhit, marung ra dijak, apa ora ditawani lara ta ora? Oh lara. Lane bicara Imam Jahid ning donya nikmatul dari ngrasani wong medhit. Gugur. Aku dhisik tak sangka ya ora, ternyata penggemar dia ya banyak. Jenenge Jahid. Terkenal ulama macam kemelek. Tapi ulama itu tetap barokah wae ulama. Ulama tetap barokah. Cangkem eleke dipikir, dibangke sopan daerah dipikir. Agar merusak Islam. Ya mau kira-kira ana garong ape takok omahe wong ibu ditermonggo kula didoaken malah diter. Jadi jelas wakul naqala ma'rufa ay min ghairi napa khudu'in kelan tampa DPD terjemahan bebasnya ora usah sopan. Tapi ra kudu sombong lho, ora sopan ora kudu sombong kan. Tunggale ra sugih ra kudu melarat, kok salah paham nek awas ngaji aku. Wong ra sugih kudu melarat apa sekedar ra sugih? Sekedar ra sugih ora sopan ora kudu terus kurang ajar, paham ya? Kayak gue ini kan gak goblok, tapi kan gak pinter. Pasti gak pinter, ora kudu nganti goblok, ngono. Pak Mustafa kan gak gandeng, tapi ora nganti elek kan? Paham ya? Bisa diterangno ora paham, Bang. Maknane tanpa sopan ora kudu nganti kurang ajar, ngono, paham ya? Paham kok ora? Pak Mustafa kan gak sugih, tapi kan gak nganti melarat. Orang nganti melarat kan? Misal pas sudah motor, bojone ya ora mulai sih. Ukuran melarat nek bojo mulai. Melarat tenan ya berarti. Jadi maksudnya ora sopan ora kudu nganti ora aja. Kaya ora sugih ora kudu nganti melarat. Ora alim ora kudu nganti bodoh. Lah kaya kowe kan iso maca takrib misalnya nganggo pegon, tapi kan gak nganti alim, tapi kan yo ora bodoh. Gue jalanan jimbrol kan yo ora alim, tapi kan gak nganti. Nang bodoh kan gak roh, alim darani pentung. Long darani perahu lek goblok. Kowe kan roh iki alim, kino roh Bang. Cuma nganti darani alim maca majmuk itu kan ra iso. Wong krungu ora misale. Paham ya? Jadi ora sopan ora kudu nganti kurang ajar, paham? Awas kan ora. Ajarannya aku di ajaran sesat. Dari kurang ajar wajib sembrono, ngutip kok sembrono. Tapi jelas bahwa dia juga mana kok ulama. Dia ulama itu dia hujjah. Jadi kadang ulama ngerti. Mulane ulama itu misalnya kita bil kisbi, anwa'u ahkamil kisbi, hukumnya bodoh ini siji wajib. Ya mau kaya ana wong fasik takok dunyane wong saleh, kowe wajib bodoh. Nomor loro mubah. Mubah misalnya ngene, sing salah sing takok. Iku wajib bodoh, sing salah sing takok. Wajib bodoh nek dihargai. Imam Ghazali tak nyontokno iku lucu. Misalnya aku metu ape utang Ruhin. Utang kan barang isin. Terus Mustafa sok sopan takok. Gus badhe tidak budi badhe nopo? Kurang ajar to ora? Wong ora urusane kok ditakokno. Lah aku jujur kan buka muru aku.
Aku utang ning Rugen. Kan makane nek penting ojo takok. Mari wong bodoni gara-gara takok. Mulane ora usah takok. Akhirnya bener jawab, bening di ngarep. Berarti takok yo mantel ora urusane kok. Lah iya aku iku metu, aku utang Rugen. Kan mesti wong iku kan malu cerita aku utang. Terus Mustafa takok sok sopan, Gus badhe tidak budi ngersakno nopo. Dene wong goblok yang ngene kuwi sopan. Lah aku yo mesti tak jawab kula ngersakno utang Rugen kan yo muruah. Paham ya? Mulane juga takok, kula mboten ate. Kula nganti saiki ora tau takok kancaku. Mulane anggere ana tamu teng narukan wae ora tau takok biar. Mergo takok ku piye bar terus. Mulai takok sehat dong, nganti kelayapan dong gini sehat. Nak setruk ya rai sok keluyuran. Enggak, makanya kata Imam Ghazali, kenapa Islam itu mensarankan salam saja. Penting aja takok. Umpama takok itu sebenarnya penting. Misalnya takok ya mau. Itu biasa wae. Sing netral. Makanya Imam Ghazali, farubbama kana su'aluka ittarrahu ilal kifti. Pertanyaan kamu itu yang memaksa dia bohong. Isen dong, misalnya umumnya cawe dok ra di duit, metu aku utang tonggo ning toko, terus ana wong takok jenengan badhe teng pundi ya. Yo isen to ben nerang sak mestine kok yo wong dikira-kira. Mulane wong ana terus ana wong alim ketemu ora takok jare sombong, ketemu ora takok iku masalah wong kowe iku. Lan jogeman yo al wong alim. Lan kok mboten ate ta. Meh mboten ate. Kalau ora tahu misalnya Rugen ora ngaji takok kena opo. Ngaji ora takok kena opo ngaji. Wis barno ora wis. Gak mangan pager, gak mangan lampu. Karena tadi gak baik. Kadang pertanyaan itu memaksa orang lain bohong. Jadi saya misalnya ada ibu-ibu ada duit ke utang tonggo neng toko, sono takok, wajib jujur, buka EP keluar. Tapi ojo terus rata takok sing netral. Ya netral ibu pilih sesuai bahasa Jogja, bahasa Rembang sesuai daerah masing. Tapi nak daerah pulau menten, anong takok ora penting dijawab ping putih buri, pening di mengarap. Mergo sange mangkel ya sing takok. Sing takok ya Peter wis roh. Podo bulet tapi yang ngos karena itu diisi ada tabir itu. Kenapa Islam tidak menyanjurkan tanya? Kadang-kadang hal itu tidak pas untuk konteks tertentu. Misalnya mau wong ape utang kan yo izin menjelaskan karepe. Gara-gara mbok takoki dia akhirnya bohong. Mulane saiki Isra. Nah kecuali kowe nabi itu bener terus. Karena momennya tepat, tapi Nabi itu jarang takok masyhur. Sampeyan delok teng hadis Anas bin Malik. Khodam tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asyra sinina. Fa wa la yaqulu li syai'in fa'altu lima fa'alta wa la li syai'in taraktu lima tarakta. Masyhur. Saya sampai hafal sangat terkenal hadis ini. Saya ini ngitmai Rasulullah itu 10 tahun. Nabi enggak pernah tanya sesuatu yang saya lakukan, beliau tanya 5 fa'alta. Kenapa melakukan itu? Wala li syai'in taraktu lima tarakta, dan tidak sesuatu yang saya tinggalkan Nabi tanya 5 tarakta. Nabi itu tidak pernah bertanya. Karena Nabi takut Anas nanti bohong. Atau barangnya itu kalau dijawab Anas malu. Karena orang itu punya privasi. Punya harga diri, punya privasi. Banyak yang sensitif. Wong wedok ra wis bojomu. Kadang ada hal-hal yang disembunyikan. Misalnya dia sumpah tertekan. Dia ketoknya jogon be aku kok ora tenang. Ternyata dia misalnya dalam proses mau menstruasi. Dia menjelaskan kan izin. Dan dia secara fitrah ketubuhan pasti ekspresinya itu dulu. Terus dia tersinggung, apa sawangane kok gremeng tak jak jagungan. Padahal dia ngempet apa? Menstruasi. Kok mboten ate tangkep bojo kula. Nek lagi merengut pe guyu ben wis kok merdeka. Wong bojo ngono kan sok ramah tapi gak dielmoni. Iku kan sok ramah, sok peduli. Gerangan ada apa istri saya? Tapi betone lho ora mari. Dadi soalnya gak ada ilmu nih, gak ada ilmu nih. Kayaknya peduli tapi geblokin lho. Lu kira rasa tersinggung biasa wae. Tapi dievaluasi kelakuan sing dhisik-dhisik tanpa ilmu mareni. Mau bocah ngempet ape mirip rawani lu sing lanang lagi asek jagongan, ngempet ora iso akhirnya ekspresine kan kacau.
Sing lanang tak kok ono apa samane ora sreg jagoan mbek aku. Ya kan gak mungkin dia nerangno. Mas Yogi bojone enggak semudah itu nerangno sing khase perempuan. Piye? Maka kan takon ora perlu takon ora takon. Pokoke gawe mukadimah. Terus mire, aku diurusan kayak gerokokan njobo. Malah pangeran seneng. Mulane dari Kanjeng Nabi kenangan ibu garwa-garwan Nabi, Nabi itu jagoan dengan kita asik. Ketika melihat kita ada asik, Nabi meninggalkan kita. Ya karena tadi senajan kita suami istri tidak semudah itu. Atau misalnya bojomu di duwe ngerti-ngerti ra di duwe cukup takok duwe kontan aja. Misalnya bojomu di keputusan itu dikasihkan ibunya atau dikasihkan adiknya, itu malu nerangno sing lanang. Kodene kepengin njogo harga dirine keluargane. Kok malah ditakok, "Inten wong lanang Indonesia kubuk wae ora nek diterangno." Dadi gayane sopan tapi ngerusak ilmu. Misalnya bojomu baru pakai ide 1 juta, bisa saja dia punya keputusan dikasihno keluarga atau dikasihno siapa lah. Yang malu diterangkan ke suami. Bojone malah tak duit kontan teh bogo. Asal dia solihah, dia percaya saja pasti untuk hal-hal yang baik. Bolak-balik kuncinya itu soleh atau enggak soleh. Kalau dia solihah pasti untuk hal yang tentu malu kalau diterangkan. Tak gua adikku, tak gua ibuku kan yo isin. Dia kepengen nutupi misalnya. Ya niki kepengen nutupi to, mesti jenenge wong wedok. Wong kowe nak ngeki dulurmu mungkin apa critakno. Bojomu mbok yo wong bayangno awake dhewe. Malah takok. Keblek menurut. Cara aku ngekei bojo dhuwit kok entek malah seneng, berarti pinter. Mergo ngentekno anggaran. Cara negara, kabupaten 3 anggaran entek diamuk. Piye to? 3 anggaran kok ora iso ngentekno. Bener iku apik. Ilmu nih kabeh ku ilmu. Ini wong privasine khas keluarga perempuan ya biar privasi, kamu enggak usah. Tapi nak kebablasan ya kadang masalah. Ya bablasan itu misalnya, kalau kan sering misalnya ngerti bojo kula nggo gula kuwata nganti beberapa kilo, ya rasa takon. Padahal wis dibagi-bagi piran resek aku yang ngerti paling dikakno tangga bos ngerti nek kok apik rasa takon. Kadang-kadang ya enggak. Bos sekali-kali takon ben ngerti aku nak wong apik. Aku ya ngono. Aku keterusan oleh aku soleh, jadi gaya soleh akhirnya terlalu istiqomah. Akhirnya terlalu ratakok, kadang yo keliru, tapi kan apik. Oh berarti ini babi oleh ditakoki. Jadi yang aku takoki digopo. Jadi di bab lain yang dia ada nyoal begitu berarti ingin tidak ditanya. Jadi gampang kan nunggu reaksi nak kepengen ditakoki karek takok kan gampang. Karena kepengen ya ora usah. Lha wong lanang ora geblek piye? Wong wedok ngekeki dhuwit ku ibuke go dhuwure mesti isin kok sing lanang kok ditakoki. Akeh wong lanang ngono, sing ngaji niki akeh ora kelakuan. Jawab, akeh apa kabeh? Gak mungkin asli mohal. Ayo jawab, akeh apa kabeh? Akeh ya wis akeh berarti ana siji loro sing ora sing apik sing. Tujuh geman asal bujum solihah mesti ngentekno dhuwit ku limaslahatin syari. Kanggo kemas rasa. Apalagi mesti dia itu punya keluarga atau punya teman. Untuk zaman kuliah dia diutang, untuk zaman tetangga diutang kan yo malu nerangno nang nyaur utang yang tanpa serestu suami. Intinya malu kan jawab. Mulane bener Kanjeng Nabi, wong rusak itu mergo kakean pertanyaan. Karena kadang enggak penting malah matur. Mulane bener Quran nak duka, ya ayyuhalladzina amanu la tasalu an asya'a in tubdalakum tasuk. Kamu jangan tanya sesuatu yang kalau dijelaskan mari ra pantes. Jadi Quran itu luar biasa jaga etika. La tasalu an asya'a. Kamu jangan menanyakan sesuatu yang kalau menjadi jelas tasuk, menjadi enggak baik. Juga mau. Paham? Jelas ya? Jadi takok itu sing mulane misalnya aku ngaji spray ya. Ora usah takok. Biasa wae, pokoknya agar kiai ini soleh, prei yo mergo apik, ya pokoke kabeh ku apik. Aku lah ora tau takok sampean, saya ora ngaji ora takok. Misalnya Mustafa ora ngaji mangunan ora takok. Kenapa ora takok? Paling krungu kabar stroke ngono ya. Tapi kan ora takok. Tetep aku ora takok. Lain aku para pengiran kan mampu, masalah opo mampu. Latih. Takok iku sing kira-kira netral.
Kecuali takok mudahana sing gak penting. Artinya takok mudahana kowe lah takok nek ora dijawab ya ora apa-apa. Itu bagus, kalau itu bagus. Kowe takok tapi di komitmen mau ora dijawab ya ora apa. Misalnya kita takok bojomu duwe kontak digo apa, tapi misalnya bojomu ora jawab ya ora apa-apa, jawab tiru ya ora apa-apa. Digo apa? Ya digo apa-apa. Terus kowe ya wis pinter. Nah itu gak apa-apa kalau gitu. Kamu sendiri takok basa-basi, dia jawab juga basa-basi. Kamu takok secara ringan saja, dia menjawab juga secara ringan saja. Misalnya aku takok, kenapa Mustafa orang ngaji? Sakit terus aku ya takok ringan, nggak dijawab ya gak apa-apa, jawabannya keliru ya gak apa-apa, pokoknya gak apa-apa semua. Tapi kalau itu dianggap serius, itu di Quran dilarang. Itu jelas, la tasalu an asya'ah intu bedalakum tasukum. Kamu jangan tanya sesuatu yang kalau menjadi jelas, tudah dari kata bidayah, bada jelas tasukku, maka itu menjadi buruk. Ya akeh kang pertanyaan ngoten. Misalnya ono wong kiai ini PKB, santrine P3, atau kiai ini P3 santrine ono takok. Wong kiai ini partene ngono kok murid ngono malah ribet. Lara nang takok malah ora. Perkarane kadang mulia ya ora ngaitno antarane dua beliau itu. Gara-gara nang takok akhirnya wong ngaitne. Lho iya, saiki misale ngeten. Bojomu mulai krana kangen wong tuane. Son tangga-tangga takok, "Kenapa kok mulai suwira balik nenengan yo?" Akhirnya kan seakan-akan semua perpisahan itu dianggap nenengan. Agak nang takok kan biasa wae. Mungkin wong liya yang enggak ngerti ku pikirane mergo ra metu. Dadi ra ono perkarane ning omah wae ra metu. Tapi gara-gara ana wong takok terus menyebar kemana? Mana? Mulane Nabi nak duka masalah takok. Innama ahlakal ladina min qablikum kasratu masaidi. Mong dhisik rusak mergo apa-apa iku ditakokno. Ya apa-apa iku ditakok. Tapi nak takok hukum krana kebenaran syariat iku sae. Iku jenenge fasalu ahlal dzikri in kuntum ta'lamun. Kok sampean misale takok kula, wis kula kaji badhe tawaf khair. Nah, ngenteni khair alami selak kloter kula cabut, napa kula oleh ngombe obat sing dadekno mandheke khair. Iku jenenge takok apik. Lha jawab oleh. Tekan apik. Iku jenenge takok tenan sing diridani Allah. Lah nek takok ngene. Kaji nganggo arto haram sama apa boten. Terus tak jawab misalnya aku rasa. Lah sak donya duit halal boten enten, tak sak donya rasa. Neraka takok ngono. Karena dia mau jadi khawarid. Iya kan, tak jawab nak kaji kalau duit haram gak sah. Terus dia aja mana ada orang sekarang yang uangnya nggak ada haramnya. Itu kan mau tidak mengesahkan kajinya wong sak. Misalnya kiai mungkin soleh tapi si salam template, kayak koruptor salam template kon ndongakno. Macam-macam loh. Kita tetap kena imbasnya. Siapa sih hartanya mesti soleh benar lainnya? Liane Nabi, karena Nabi disterilkan pangeran. Gak liane, jawab. Iya carane soleh. Misalnya kiai, bapaknya anak 5. Sing anak jadi kiai itu paling soleh, terus dikai tanah paling ngombo. Gara-gara dene kiai malah jadi ketidakadilan, itu bagian paling akeh. Toro faraid bagiannya dene overdosis. Justru gara-gara soleh itu dadekna ketidakadilan banyak. Lho kula ngrasakno. Kula ini putra mahkotane bapak, dapat tanah paling banyak. Cuma kalau kan soleh tenan, jatah saya tak gue pondok tenan, gue aku wedi. Nah tapi aku pribadi sih sampai akeh. Wong soleh itu kadang nakalan, misalnya ya, contoh ben roh nak soleh ya masalah. Kue di bapak atau mertua suke, kalimo. Terus yang situ aku soleh tenan, mijeti nukok balsem. Baru kayak soleh buat trik, terus untuk arisan. Akeh tora kelakuan mantu ini. Saya kira yang faraid mantu itu waris tora, yang faraid. Boten. Tapi ono mantu, nak mertuane loro tuh kok nobar, di nembus kesmas diteror. Terus mertuane di kesimpulan, oh jebule sayang mantuku timbang anakku dewi. Anak dora bener-bener mantuku. Terus mertua maksiat. Soma sanggone tak kena mantuku wong sing peduli. Padahal mau modal balsem. Taruh nembus kesmas. Untuk wasiat untuk Tegal. Anaknya ra peduli mergo karepe jenenge anak kemen dimanja wong tuwa. Dadi ora kok bermanja mau pikirane di manja. Wong soleh ini kita warisan sah tora. Cara aku tetap rasa ikut trik ora soleh. Cara aku kiai ini tetap tak bagi faraid. Ilegal itu trik ngono iku cara. Artinya gini, barokahnya dia soleh peduli sama orang tua, tapi melahirkan ketidakadilan.
Padahal dia soleh, misalnya dia ikhlas lah, rumah mertua ikhlas, servis mertua ikhlas. Tapi gara-gara dia soleh, efeknya kan ketidakadilan. Mulane masyhur di dawuh kitab hikam, manusa iku man sing kanat mahasinuhu masawiya faqih fala takunu masawihi masawiya. Manusa apike elek apa meneh? Elek. Jajal kowe saiki apik mbek wong tuamu, terus melahirkan ketidakadilan nggone liyane. Kowe bagian paling akeh, servis paling akeh. Tapi apa itu tetap wajib. Angel gak urip. Terus kowe muni, nek ora apik ben padha-padha ae yo kliru, goblok kok ngono. Iku takokan ngono iku sing Bani Israil iku. Yo ora tak takok. Makanya Rasulullah itu memang figur yang luar biasa. Masyhur. Ada orang lelaki, anaknya 5 misalnya. Yang satu itu disayang betul karena paling soleh. Ya saya ulang lagi, yang satu disayang betul karena paling nurut ada orang Jawa. Matur ya Rasulullah, bolehkah saya ngasih anak saya paling baik itu harta paling banyak? Karena dia baik sama saya, dia paling soleh di antara saudaranya. Jawab Nabi lucu. Alas tatarju ayyakunu fil birri alaika sawa. Nabi. Terus aku sing bokai paling akeh, anak 5 iku karep mbok kan apik kabeh pek kowe ta sing sitok tok iku sing apik pek kowe. Karep kula nggih apik sedoyo. Karena aku pengen apik sedoyo ya apik kabeh kowe kok aneh, sing pengen apik kabeh sing mbok servis kok sitok. Ya ampun mboten sitok ya Rasulullah iku ya Nabi. Orang itu pecundang semua, wong kowe ya pecundang, karepe iku dikai sitok paling apik, tapi kabeh kon apik. Tapi apa nuruti sing disenengi sitok sing servis sitok. Tapi karepe kabeh. Makanya Nabi tanya, alas tatarju ayyakunu fil birri alaika sawaan. Kowe ra yo kepengin anak kabeh apik kowe nggih ya Rasul. Lah yo kepengin apik kabeh sing mbok servis kok mau sitok ya apik kabeh. Tapi kan sekarang kiai sekarang kan enggak ada sepinter Nabi. Maca hadis ora gelem. Menara hadis iki aja ngaji aku. Jadi proporsional ini. Itu bahasa intelektual, tapi kan enggak solusi hukum. Ini proporsional. Yang baik dapat banyak, yang aneh-aneh. Agama kono proporsional. Aneh-aneh. Jadi karena porsinya orang banyak lebih apa? Kalau orang soleh lebih banyak, tidak bisa seperti itu. Hebat Rasulullah itu. Terus Nabi itu tidak pernah memberi hukum. Kalau hal-hal sosial itu Nabi tidak pernah memberi hukum. Karena sosial itu dinamis. Jika Nabi itu melatih orang berlogika. Ya saya ulang lagi. Sosial itu berdinamis. Jika Nabi itu hanya melatih orang apa? Berlogika tadi. Nah anak mbok api isi tok. Alasannya paling apik. Terus kue ku arep-arep gak nah anak apian kabeh mbek kuwi. Sing mbok arep-arep apian sitok iku tok apa kabeh? Ya jawabe ya kabeh. Lah iya mbok arep-arep apik kabeh kok sing mbok servis. Sitok. Iku hebate Rasulullah. Akhirnya wongku sadar terus. Fala idan ya Rasulullah, kalau gitu ya ndak ada jadi ya Rasulullah. Terus keputusan mau menspesialkan satu anak itu udah jadi. Nah kecuali faktornya itu agama. Tapi kalau agama kan ya secepatnya dipakai agama. Misalnya saya yang saya ngalami. Saya tentu dapat tanah paling banyak karena saya Ramakota dianggap pengganti bapak. Ya sudah yang paling banyak atas nama pondok langsung di atas namakan pondok. Saya sendiri pun nggak terlintas misalnya tak dol, gue tuku mobil, kemudian tak gue tuku HP, orang supaya orang. Kali itu berarti proporsional. Dia dapat banyak atas nama alim misalnya atau atas nama pondok. Ya sudah manfaat terbanyaknya harus ke pondok. Nah, itu namanya kan nggak dapat banyak kan, tetap saja kembali sesuai rencana. Nah, itu nggak apa-apa karena ada hadun nafsi, ada pikirannya semau guru. Paham? Jelas ya. Awas kena tokak. Karena bojomu ngenteni dhuwit aja geman takok. Anggap ae pinter iso ngenteni anggaran. Pinter, mung iso ngenteni anggaran ku pinter. Tapi boros Gus bangkrut wong. Sedurunge bojomu boros kowe wis melarat. Melarat asli kok gowo-gowo bojo. Selama ini sedurunge bojomu boros wis melarat to. Wis kan? Berarti asli apa anyar? Asli. Wis asli kok golek kambing. Tapi nak ngono terus juga gontel. Apa tau jadi akeh. Biasa melarat ya tau. Senengane kok gawe perkara. Biasa wae. Ini jelas wa qulna qawlan ma'rufa min ghairi napa kudu'en klan tampa napa sopan kelawan tampung rendahno diri. Tapi ra kudu sombong, ora sopan ora kudu sombong. Wa qannalan anteng sira bikasril qaf wa qirna wa fatihalan fatihah wa qarna fi buyutikuna ing dalem omah sira kabeh. Lafat qarna minal qarari sange lafat qaror wa asluhu ikrirna
utawa ikrarna bi kasri ra ikrarna wa fathiha ikrarna min qarartu bi fathir ra wa kasri min qarirtu. Ayo kowe gelem ngaji kaya aku. Kan iso ngalim ngene oleh mulang. Tapi kudu alim tenan ya ikrirna ya ikrarna min qarartu min qarirtu. Dadi nek macane mergo ana kira wa qarna ana kira apa wakirna. Nukilat dan pindah apa harokati ro ilal kofi maring kof. Anak songko korir tu berarti kirna. Anak songko koror tu berarti korna. Waktu difatan dan bang buham jatuh pasti hamzah wasol. Kok mikir elal. Tapi aku lo seneng. Kalau ganti saat ini saya seneng elal. Lalu kalau nu kata tiang alim sorokan bekulo. Gara-gara nih buru elal kulo. Kalau ganti saya ini saya sering nonton tiang sakit maca kitab ngorek sorokan. Pokoknya seneng, termasuk ilmu atas elal sorok ini seneng. Tanggap lucu, jadi seneng lucu. Mergo filosofi ini elal itu apa? Nah ono bentrok sing dibuat penyakit. Misalnya sona asluhu soana. Pokoknya yang gerono sing dibuat mesti huruf ilah. Misalnya sun asluhu uswun ala wasni ufun. Terus harokate wawu dipindah ning sot. Alasannya masuk akal. Uswun nukilat harokatul wawi ilama qablaha. Litaharrukiha wa sukuni harfin sahihin. Oh aneh wawu sing huruf penyakit urip. Sot sing huruf sehat kok mati. Aduh sing mati wis kadung penyakitan. Tapi ora usah nyuntik wong mati lagi. Maksudnya nek sing penyakitan. Jadi akhirnya dipindah usun. Mergo ya dadi huruf penyakitan kok duwe harokat. Sing waras malah gak duwe dipindah. Akhirnya jadi usun. Barang usun faltakos sakinani wahuma al-wawu nun fakudifatil wawu mergo non huruf sofe wawu huruf ilah podo-podo dibuat ya sing penyakit akhirnya jadi usun. Terus ambil wasol ning kono berdiri serana gunane buang pisan. Jadi cara elal wong penyakitan ora ana gunane buang. Lan aja geman iso elal. Mari nyinggung kowe paham ya elal cara berpikir huruf penyakitan buang, gak ada gunane buang. Ya kan, sama sih tahu sinawir. Alamu dong. Dibuang huruf ilat alasannya penyakitan. Dibuang nggak apa soal mergawe serabu. Betul. Mulane kula seneng sinawir. Lucu, filosofine niku lucu. Tapi aja terapno ning manusa niki cerita elal iki. Utawa terapno tapi kowe mending ngene. Masuk ngene ya ana gunane ngenyak wong dadi terus. Tapi nah, filosofi elal seperti itu. Jadi lafaz kok orang gunane itu dibuang. Terus lafaz sing sahih kok ora diharokat digolek-golek no. Nyolong-nyolong lah dicubuk-cubuk no. Ya kan gawe asine kan uswun, berarti harokat dumah wae sapa? Wae wawu. Satu mati, uswun kan mati. Dipindah itu. Dipindah dadi usun, terus mati kabeh wawu bener. Sing dibuang ya sing wawu. Sun, terus akhirnya bisa dibuang sun. Sir yang ngono, sir aslu isir. Ya terus dipindah jadi isir, terus pokoknya dipindah buang. Mereka pikirannya kenapa dipindah? Ya huruf mati dua harokat, sin huruf sokai. Gak pindah-pindah, itu aturan nopo. Ya, jadi ya semua cara. Tapi aja terang nang manusa lho. Ora oleh misalnya ada wong wis lara, coba jantunge gue sing sehat. Ya neraka iku elal ora kok. Ora oleh, manusa ora oleh haram. Mergo manusa sing lara iku kadang gunane luwih akeh dibanding sing sehat. Kok sing lara eling pangeran terus, sing sehat berdigasan. Jadi beda, paham? Ya kan iso sing lara eling Allah terus berarti takwa, sing sehat berdigasan. Kudune sing sehat iki wae dipindah jantunge sing mergo sehat merusak bumi, sing lara ngapiki bumi. Aneh-aneh. Daripada ora usah mestine ora usah nganggo manusa ora usah diiklal apa. Lan daerah Rembang kan daerah wong alim nangenya wong ora ono bentuk, wong ora kena diiklal. Ora iso ditoto. Dadi ning Rembang kok ora ono wong kok bulet. Dari wong ora kena diiklal. Maksudnya proporsi lafate diatur ora kena iku. Nah, cara kene luput suwe. Wong sing bukul cara kene apa? Cara Jawa. Luput suwe. Luput suwe disuwuk wis melebat mergo wis. Dadi kane didongani disuwuk wis ora mempan iku jenenge bulet. Nek cara Rembang wis ora kena apa? Dielal. Nek wong ora kena apa? Dielal. Tapi ora usah, lan diarani elal, elal ngata
nyikapi barang penyakitan. Jadi a'alla yu'illu niku manane nyikapi barang sing napa penyakit. Wala tabarrus nalan ojo engkek sira bitar ki iddatain lan buang salesine tak loro min asli. Asline wala tatabarrujna. Tabarrujal jahiliyah itu ulah kelan koyo jahiliyah wanita-wanita pertama. Jadi bojone Nabi ora oleh engkek ora oleh. Terus saiki ya ora oleh kakean sosialita ngene-ngene ora oleh biasa wae. Tetapi kowe gampang nek bojomu ayu tanggane bojone ayu gampang. Sosialita haram. Yo haram, kiai gampang diakali. Yen ngoten silaturahim oleh-oleh. Repot. Gampang akal-akalane kiai itu gampang. Mergo sange lugune. Ngancani fasik angsal iki, gak oleh to. Gak oleh ngancani fasik. Lah iya. Nek wonten tiyang fasik perlu dibina napa boten? Oh perlu, Jong. Lah nggih berarti dikancani ren yo ora apa-apa. Ora nek sangel fakih wae. Ya ngancani wong fasik iku haram, bina wong fasik. Ape? Bina syarate kancane. Terus dijero-jero. Cuma yo mau ngenteni buktine, kowe sing katut apa kono sing nak kono sing katut berarti ki sukses, paham nggih? Nak kowe sing katut berarti kono sing sukses. Ki dadi kiai kudu di PHK, lerene oleh mung kiai. Mong kancaran fasik katut apa? Fasik. Tabarujal jahiliyah tulula kelawan koyok engke utawa jahiliyah sing pertama. Ematek se perkara qoblal islami kang sedurunge Islam. Maka qoblal Islam rupane apa min idzari nisa'i saking oleh ngetokno wedok mahasinahunna ing sisi apike nisa lirijali maring pira-pira wong lanang. Dadi ora oleh wong wedok ngetokno sisi apike ning wong liya. Sale ayune diketokno wong liya ora oleh, ramahe apikane diketokno wong liya ora oleh. Mergo mau nak tepakan wong lanang sing mesum iku pikirane tapi ra kudu elekan, ora apian ora kudu elekan eling-eling koyo ora ayu iku ora kudu elek. Ayo ning kampung diceluk rayu mesti elek apa ora? Ora mesti elek, pokoke rayu iku ora nganti elek. Lah ya wong wedok ora oleh ngetokno apiane ning wong lanang liya. Saiki tak takoki. Sopan ku apik ta elek? Apik. Iku ora usah diketokno ning wong liya. Tapi ra kudu elekan. Cuma aja terlalu sopan mau. Masih ana wong apik jual bojo bareng. Yakin tenan. Jadi ning Mekah iku ana joli, sing sitok sing wedok cuek ra gekno tes sing lanang, sing sitok peduli. Mas tak gekno tes. Terus akhire sing lanang sing delok wong liya mau masuk cak bojo kok apikane ngono. Sing wedok pinggire ra sadar piye ijo. Tak kandhanane wong iki. Nek kepengin wong iku. Yo ora nek kepengin ngono. Sing wedok temu gekno tes. Apa ngomong, nak ngono gekno tes, moh niru wong iku. Wah, kan rangno itu, Pak. Yo cara aku kok dadi ahli fikih nyalano sing apian ning ngarepe wong akhire timbul kecemburuan iku, Pak. Wong itu ora kena dicontoni gak wis terang. Biasa wae wis. Entek ilmu wis ora ngara iso, entek. Sing iso nyelametno mok rahmati Allah Subhanahu wa taala pun dengan kula. Wal idzaru batal Islam matkurun fi ayati wal idzaru tawi idzar ngetona api ani batal Islami sausi Islam matkurun disebut fi ayati wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Lan aja ngetona sapa nisa zinatahunna ing pepaese nisa illa ma kecuali perkara dhahara kang pertela apa min asang nisa lan sing ana wong sing terlalu longgar kaya Pak Guru Sihab, ana sing terlalu ketat kaya ulama-ulama ketat sampai wajib napa cadar. Ana sing sedengan kados umume kados kula-kula niku sing penting jilbaban biasa rai ketok semacam-macam. Sembo sing bener endi sampeyan ketemu pangeran cocokan ngono wae. Wong sing ning donya kok geger apa? Isih ning donya kok napa? Mergo pangeran mau ngendikan ngene tok wala yudina zinatahunna illa ma dhahara minha. Aja ngetokno sifat pepaese kecuali sing wis kadung ketok. Dhahara iku fi'il madhi sing wis kadung umume iku ketok. Ya kan gak ono batasan. Tentu orang-orang ngelebokno pupu jelas ora. Ngelebokno apa ngisore pupu apa jenenge bahasa Indonesia ini? Saki lho wentes apa cara kene. Gentol yo mesti ora. Iku wong Arab fasik lah tetep nutup. Masalahnya problem itu kan orang Arab yang fasik lah itu tetap sudah berukut. Mulane ra iso apa manani jangan memperlihatkan pepaese kecuali sing wis kadung ketok.
Saiki Gus nek ana wong biasa katokan cekak, wong Arab iku paling fasik lah ora tau katokan cekak. Bocah kok sembrono. Quran itu turun ning Arab, wong Arab iku paling fasik lah. Sing tukang ngon wedhus lah sing bagi Allah iku tetep bruku, paham ya? Dadi ra iso nglebono. Cuma nek masalah napa nutup napa wajar. Ana sing longgar, ana sing ora. Tentu mungkin kayak beberapa ulama longgar oleh ngetokno wajah. Mungkin ngetokno rambut sithik-sithik tapi aja akeh-akeh menawa ana sing darani oleh menawa lho to. Sing longgar nggih kata sing ketat kan. Setahu saya misalnya kayak pondok sarang ya udah biasa gak cadar. Ada beberapa pondok cadar. Itu masalah-masalah sing di Quran sendiri ukurannya illa ma yuharun apa min. Jadi ukurannya itu tapi ya tadi yang terlalu longgar mungkin kita ya tidak cocok. Tapi rasa usah ngadili karena ini masalah-masalah sing khilafiyah mulai dulu sampai sekarang. Saya ulang lagi. Mergo ceritanya gini, singkat cerita gini, rungokno awas kira salah. Tapi ra usah kok terus nyimpul lo. Gak cukup ilmumu, pokoke krungu tok nggo nambah ilmu, tapi ra usah kemintres biasa wae. Dulu itu ada aturan bersama. Aturan bersama itu nak wong wedok rodok nakal itu pakaiannya tertentu, nak solihah itu ya tertentu. Sehingga kalau dengan pakaian tertentu itu wong ngerti ki solihah yo. Dulu itu ada era seperti itu. Makanya disebut zalika adna ayyurafna fala yu'dzen. Itu pakaian minimalis yang bisa dikenali. Kemudian perempuan itu enggak disakiti. Saya ulang lagi zalika adna ayyurafna fala yu'dzen. Jika banyak ulama yang longgar wajah itu harus kelihatan karena syaratnya perempuan harus yu'rafna dikenali. Kalau enggak dikenali kan bingung. Ya bingung toh. Misalnya kayak ngajak aku lunga bareng bojone Rukin, bojone Mustafa, bojoku. Cadaran kabeh terus kena nyeluk kuwi. Nah, apa ngraku sing ndi? Lah nek ketok kan ketara di paling ayu di kan ketara. Kompetisinya kan jelas. Makanya ada yang menafsirkan yu'rafna itu ya biidharil wajhi, wajahnya diperlihatkan. Mergo adna ayyurafna dikenali berarti wajahnya itu cara pikirannya madzhab Abu Hanifah. Tapi cara madzhab Imam Syafi'i malah elek meneh ekstrem, elek itu ekstrem. Elek mana ning ngene cara Imam Syafi'i? Elek wong wedok iku ya sing blodor. Nek sing brukut berarti wong apik. Angger brukut berarti wong apik dijak emoh. Terblodor ya elek. Sehingga ekstrem beliau dalam konteks ini. Jadi maknane ayu rofna itu sekamane ngene lho. Cara kira-kira ngene ya. Ana daerah iku dadu, daerah judi, ada satu kampung judi. Terus ana wong rono iku cobaan keturunan kaji. Kan gak mungkin perayu judi. Ya pokoknya MC ini atau perayu judi monggo binararian kan gak mungkin wong cobaan kok tasbih. Tapi nek kowe nganggo celana ketat terus celanamu suwe-suwe terus mlaku gedak-gedak kan. Terus monggo nak mampir. Oke ya Verono kan ngono kira-kira seperti itu. Nah. Itu dulu ini cerita dulu ya kira usah tersinggung biasa wae. Tentu pramusaji atau tukang nari ngene nggon-nggon nakal kan delok-delok mosok ya misalnya ada daerah judi atau daerah apa itu gambling ya daerah judi itu. Terus ana wong cobaan serbanan nggo tasbih. Ben wiridan subhanallah kira-kira ditawani mampir to aja. Mboten kan, tapi nek katokan watokan telonone suwe-suwe semua caca wedok maca ketat kira-kira ditawani mampir kon judi to. Dengan pakaian ini menjadi yu'rafna gitu, paham? Yang solihah kelihatan, yang enggak solihah itu cara Imam Syafi'i. Jadi ada lika adna yu'rafna itu ya pakaian itu simbol kesalian dan tidak kesalian. Nah cara Abu Hanifah gak yu'rafna bin bojone roh, mulane ra usah cadar. Ya kita tidak tahu yang benar mana, tapi yang longgar banyak. Yang penting kita itu soleh, bolak-balik yang penting itu soleh. Apa artinya berukut jebule gak? Kowe nuduh wong sing misale ra jilbaban, mbok tuduh elek, ternyata dia tidak pernah zina sampai mati ya kan. Ada orang yang pakaiannya berukut ternyata pernah salah ya kan. Ya, kita tidak pernah tahu. Sementing nek ditakoki ya umume. Ana wong takok kowe, "Ken cara wedok pakaian sing apik piye umume wong iku nutupi aurat." Lah terus nek nutupi aurat bukti apa? Ya dalam bab iku bukti apik. Wis ngono wae. Tapi sowae wong berukut tapi nakal. Ya sowae ketakok ngene iki kurang ajar. Wis pokoke wong kok senengane ngadili wong takok tentang
Karena sini sudah zaman yang memang mutar balikkan fakta. Kalau nanti ketemu ulama, senato lami tempat. Ini cerita, tapi ini serau jero-jero. Tapi ini nyata. Uang bagus. Dia itu pengagum saya, karena saya kalau ngaji itu uraan ngawur tapi bener. Jadi dia ini pengagum. Terus aku sering ngomong, sementing itu soleh. Ada dua lelaki dan perempuan, ya sitok lanang, sitok wedok. Podo-podo cadaran. Iku ya dikualat. Jadi ben terlepas saka polisi Arab Saudi, sing lanang ya cadaran, sing wedok cadaran. Ya grup-grup itu Yaman dianggap dua perempuan. Artinya ternyata itu bisa dipakai alat untuk ngelabui polisi juga. Lah iya, sing sitok iku lanang tapi cadaran, ngajak wong wedok cadaran. Polisi syariat ora berkutik, nyongkone padha-padha wedok. Artinya gara-gara rasoleh itu pun dipakai alat untuk mengelabui polisi. Paham tak maksudnya? Sing lanang apa pacaran, macak cadaran bisa. Yo polisi ora roh. Roh itu gara-gara cerita-cerita gampang bodonane polisi ku. Ngger macak padha cadarane gak. Sesuai polisi apa istian anu cadaran dibuka, diprotes meneh muga ganggu privasine wong. Angel kena wong ora saleh angel kowe. Karena hukum kena diakali kena ora saleh kan kacau kabeh kan. Ya suwe-suwe mau kowe ana wong modus dadi ustaz. Ya mungkin naik nak zaman akhir. Wes ruwet zaman akhir ruwet, tapi coba jero-jero wis biasa wae. Gak ada pengajian berarti gak ada uang. Makanya sampai di sinetron yo gambaran berkoran. Ya karena tadi mungkin semua. Coba saya kita bedai ya, pentingnya fasek jujur. Ayo jawab. Umpama Dimas Kanjeng gak cobaan, kira-kira wong ngandel gak titip duit ning dene. Ayo jawab. Baru kayak mengustadkan diri dan mengistighosahkan diri. Wong percaya titip duit. Ini kesalahan yang dijual apa enggak? Jawab saja. Coba kalau dari awal dia jujur. Celananan suwek-suwek, kuausan, terus topinan, terminal. Ayo titip duit, orang sing ngadil to. Ayo coba. Kira-kira orang sing ngadil to. Mboten kan? Ngandel karena penampilan apa? Soleh. Kena wong fasik rusak kabeh. Simbol pakaian gak penting kabeh, nek kena wong fasik. Lah iya Dimas Kanjeng nggo ora cobaan. Celananan jin terus pemenang katokan tok ning perapatan jejeran. Terus rogen liwat. Ayo titip prestasi duit tak gadakno ngono ngandel to. Berhubung cobaan, nak bar maghrib istighosan, senengane pengajian. Nak Jumat bagi-bagi ning yatim. Ora sangrine wae. Mulane kan arah soleh biasa wae, mulane seneng sampe macak ini sedengan. Hem kedunan ngene soleh yo pantes, rodok yo pantes. Rodok kabeh yo pantes, wae iki bab rodok ngono apa? Rodok soleh yo macem, ora soleh yo macem, pokoke pas apa? Pas. Mun bener pokoke pakaiane sampean ngene iki bener. Darane alim yo pantes, nyatane wong alim kedunan ireng yo akeh. Darane ra alim yo pantes ora cobaan wae. Dadi wis biasa wae, pas iki napa? Serasa dirubah gaya sampean ini serasa dirubah. Karena tadi kena wong fasik wis kewacuk. Coba misalnya orang-orang itu nggak pakai modus kesalehan. Coba sekarang orang nipu karena pembangunan realistik, uang orang ngandel. Misalnya gini, ayo uang 40 juta, kowe tajak wisata ning Singapura. Wong soleh ditawani ngono ngandel to? Gak ngandel. Tenak ditawani umroh ngandel. Ayo tak bantu nak kepen ziarah ning Baitullah, ziarah ning Rasulullah masyaallah ngandel. Bodoh ini ning bab soleh, bera soleh mandiri. Bab soleh. Mulane lha iku wis ngeri-ngeri. Jadi mau Rasulullah itu berso zaman akhir ulama di sini, kalau nggak ada sanad saking mas saya sarang. Lokman nggak ada semua santi sarang nggak ada sempun tamat-tamat ya. Judulnya sanad mengenai dok. Kaifalau adroga zaman. Maksudnya piye umpama Nabi menangi zaman kita, piye umpama guru-guru kita menangi zaman. Maksudnya mesti do kaget. Mereka apa ya? Tidak sesuai umumnya uang. Jadi zaman akhir kan soleh ya modus. Soalnya angel, mbok suudoni wong ora oleh suudon, mbok snudoni cek bodone. Angel gak? Mulane ana pepatah ke kalau adroga zaman. Maksudnya piye ya umpama guru-guruku metuki zaman sing ngene iki. Maksudnya reaksine piye ya? Maksudnya reaksine kaget apa piye? Mergo aneh apa? Yo aneh kan. Dhisik Imam Syafi'i ana wong ngaji bedhe niku dikek dulu. Sopan ora kanca ngaji.
Jadi kadang ustaz itu sing njaluk duit. Ibnu Abbas nak mulang ngaji ku mek duit. Ayo ngaji be aku 18 dino kok tak kei duit. Mana kula sering ngekek duit sampe. Mergo aku masih ora sempurna niru-niru Ibnu Abbas. Ibnu Abbas nak kira ngaji. Ayo Akim haguna isrina yauman. At'alla kasaman bin malih ngaji be aku yo kok tak kei duit. Terus kok ngaji. Yo dikei ilmune yo dikei duit. Mergo cara Ibnu Abbas wong gelem ngaji iki generasine pangeran, sing terus agamane pangeran, mulane iki itu. Saiki wis kuwi. Mulane kula nganti saiki sering ngeke dhesan, diwiling-wilingan niru-niru ulama dhisik. Saiki ora, malah narip. Tikete disebutno terus gowo penderek. Kalau ke Sumatera 2 orang ya saya agak biasa pergi sendiri, tikete. Terus kadang malah takut, jangan satu tempat juga, usahakan tempat yang lain. Iya kartu, mbok gedingi ku zaman akhir, mbok dukung kelakuan kok ngono. Wis biasa wae. Kulo ora tau ngritik, ya mau omong tok ya, ora ngritik kok mau omong tok. Tapi jelas neng Quran iki ana ayat ya qaumit tabiul mursalin, mursalin sapa ittabiu mal yasalukum ajr. Wong apik ku sapa ya wong sing ra njaluk opah wis gampang. Umum kepaksa iya iku go keapian. Boma kepaksa. Jadi ini penting kalau terang ini zaman akhir, zaman rubah. Mulanya jari sing aran Sahih Muslim kitab Sahih sak dunya sausi Bukhari. Jadi as-sahihul kutub ba'da kitabillah iku as-sahihan iki Bukhari napa? Muslim. Imam Muslim ini mukadimah cerita. Kowe nak rapati saleh aja geman ketok saleh nemen-nemen. Mari godhoni wong. Wis biasa wae di antara fatwane ngono. Mergo saiki aku tabar kowe mau umpama Dimas Kanjeng enggak pakai gaya soleh. Umpama para travel itu sponsornya ke Singapura, saya saiki serang rasane wis sudah ketok wong akeh. Ada kan biro-biro sing bodoni itu iklannya ke Singapura, bisa enggak dapat orang 40.000 ya jawab? Enggak bisa. Sampai mendapat orang banyak karena temanya ibadah. Iklannya umat Islam harus kangen Rasulullah, masa mbok imani tok atau mbok soani. Sholat ning Indonesia kejaran sithik nang Mekah 1000 sauni. Nek ning Singapura bingung nerangno den. Piye jajal iklan Singapura? Paling untuk suge-suge Jakarta iku ora liwat travel sudah terbang dhewe. Pengalaman. Berapa kesalahan yang dijual di zaman nah, aku yakin Dimas Kanjeng umpama topinan karo antok ning perapatan. Ayo. Bayar 10 juta, mau bayar 1 juta. Ono ngandel ta ora? Gak stres ngono ya. Tapi baru kayak cobaan, istighosan, santunan yatim piatu, waris itu menjual apa? Kesalnya. Dan mulanya akhir zaman akhir masya Allah. Tapi kita rasa ngelus, pengiran ngersano ngono, bahkan amruwai kodarom, waduh, nawas ngersano jalan. Cuma kalau cerita, makanya kita rasa sok keminter. Nah asal dia ulama. Entah itu siapa saja asal dia ulama harus kita hormat. Kalau hormat sekali sama Mbak Mun ya hormat, sama Mbak Habib Lutfi ya hormat, sama Pak Quraisy ya hormat. Asal dia orang alim alama pasti bacanya banyak, pertimbangannya banyak. Kecuali dia alim itu aku gak percaya. Tapi beliau-beliau itu kan orang alim. Terus kalau beliau berstatement hukum itu apakah hukum fikih apa hukum tahapan kita kan tidak tahu dia wong alim. Kadang wong alim fatwa itu hukum tahapan bukan hukum sebenarnya. Misalnya gini, orang Indonesia itu rata-rata cara berpakaian gitu. Terus diputuskan bilang nggak apa-apa. Ternyata bilang nggak apa-apa itu dalam proses tahapan, bukan hukumi yang sebenarnya. Kita contohnya paling gampang. Ben kowe roh ngaji, ojo sidik-sidik nyalano wong. Rasulullah itu pernah ditanya orang, ya Rasulullah, saya ini mau masuk Islam. Tapi penyakit dasar kula niku bodoni. Napa boleh kula salat, zakat, tapi tetap asal bodoni? Jawab Nabi, gak apa-apa. Oke, sementing sholat. Sausé wong iku mirip dapat protes ya Rasulullah, apakah engkau ngalalo bodoni? Gak bodoni orang halal. Tapi kok jenengan mulai ketika wong iku gawe kontrak tetap oleh bodoni, mergo iki medene maklar rezekine kok bodoni. Jawab Nabi, engkau angger sering sholat, ra jijik-jijik dhewe mbek bodoni. Berarti ketika Nabi tidak mengharamkan bodoni itu bukan hukum sebenarnya, ini hukum tahapan. Apa hukum? Tahapan. Ini yang paling angel ning bab fiqh dakwah, man disebut fiqh dakwah. Ada hukum itu tidak sebenarnya, tapi itu tahapan. Misalnya aku ketemu cah Jakarta, mondok ning nggonku misalnya, cah itu biasanya karo anjekak.
takon jilbaban langsung kangelan. Kira-kira takon, ya celana nduk, celana anak. Mereka pikiranku lumayan ora katokan juga. Terus ning atiku mesti jilbab menyusul kan ngono. Bukan darani celana anak hukum sebenarnya, ini hukum tahapan. Saiki kowe nglatih dak cilik poso, langsung maghrib tak beduk. Beduk. Terus pun, wah ini ajaran sesat, poso setengah hari. Dia seneng ngedengki mbek wong. Iku jenenge hukum tahapan, tidak hukum sebenar. Mulane kula sing penting asal sing ngomong wong alim saleh. Tak baleni nek wong alim saleh. Saleh tok ora alim ra cukup, mergo ilmune ra akeh. Alim tok ora saleh ya fasik jenenge alim ra saleh ya kacau juga. Lah titenane piye yo? Dadi alim ta ora? Nah, alim ditan-titani dhewe biji-biji dhewe. Tapi Nabi itu figur yang luar biasa. Kadang-kadang Nabi itu ngendikan seperti itu. Ono wong memang ono wong salat tapi pamit ijek bodoh. Nabi gak apa-apa sing penting salat. Setelah orang itu mirip, sahabat protes. Berarti engkau membolehkan bodoh nih? Jawab Nabi, orang-orang ala bodoh nih. Sayan haru mayakulu aja apal hadisnya. Mayakulu fi sholati. Engkau ambil kulino sholat, isin dewi be pengiran. Engkau rak cici-cici dewi, ambil dosa-dosa sing di lakon. Itu jenis hukum tahapan. Nama hukum tahapan. Ini masyur cerita tentang Lirboyo. Ada seorang Gus Nuwakal, senangnya pacaran. Kiai ini kaku hati mendingin. Ini kisah nyata. Mau ibu ya keluarga ini sing nakal. Cung, kowe pacaran lah. Anggere iso maca Sahih Muslim. Apa? Piye ku? Iso maca hadis kok malah pacaran. Ya tenan. Berhubung sing senengi gue ya. Sing cerita aku Gus e. Tari wangi sinau Gus nganti walim. Jebule barang wong alim Al-Qur'an iku haram ra sida. Nah, itu hukum tahapan, jadi orang kok hukum sebenarnya, paham ya? Bocah ngono kok ora ono, semana gue gersik. Mulane ngaji ben roh dununge hukum. Hukum fikih apa hukum tahapan? Nah, hukum fikih ya permanen, nah hukum tahapan ini tadrid fi sunnah, tahapan mendidik sunnah. Tentu ada apa? Tahapannya. Tapi tahapan ini tidak menjadi hukum fikih, jenenge fiqh dakwah. Bukan fikul ahkam tapi kok fikul dakwah. Ya tapi mau ngaji ini wis jarang. Wong wis sanane emosi gak gelem ngaji. Makanya saya tadi bilang asal dia orang alim dan soleh. Makanya saya bisa menerima misalnya saya Umar Hafid orang alim, kadang dakwah di Belanda, di mana ya ketemu orang macam-macam. Tapi beliau tidak selalu bilang mungkar. Karena itu tahapan, jadi beliau tidak perlu kesusu darani mungkar. Ini tahap pembinaan. Dan bina wong Belanda cek karo anjek kau sampura tong wedok-wedok terus kon ayo jilbaban, ayo cadaran, yo mlayu. Yo mesti ada urutannya tauhid dulu, setelah tauhid ini, setelah. Nah itu menjadi figur dakwah bukan menjadi figur paham ya, mulane ngaji ben roh duduk perkara. Lah Rasulullah itu sering melakukan itu. Paham ya, jadi sahut. Makanya kalau ada orang ngomong tentang perempuan itu boleh memperlihatkan sesuatu yang menjadi kesehariannya. Itu tentu tafsirnya itu macam-macam. Orang boleh berekspresi macam-macam, tapi tentu kita cari yang selamat. Kayak adat-adat kita sudah selamat ya sudah lah, pokoknya jilbaban, sing ketok wajah tok ben bojone ra kliru. Ya sudah itu sudah lumayan. Tapi apakah cadaran boleh? Ya boleh. Tapi kendaraan wajib ya nanti dulu. Madzhab Abu Hanifah tidak mengatakan wajib. Abu Hanifah ya wong alim Allah. Ya biasa wae. Karena aku betakoi. Lah apa bloder iku oleh ya ora oleh. Tapi kowe iso ngatur wong sak Indonesia. Kowe muni haram atau sapa wong mendho kabeh. Wong ora melok lakoni. Makanya cara kula kita dilatih dengan fitur dakwah. Sebaiknya sing lagi blodor diajarkan ke yang tidak blodor. Wis ngono tok. Isane opo? Wama apa dawe pangeran lasta alaihim bimusaitir. Nabi sendiri tidak bisa menguasai orang karena diusahakan sesuatu dilakukan dengan kesadaran. Mana ono ayat wala yubdina zinatahunna wa illa ma dhahara minha. Itu koma dhahara itu pokoke cara kula sanut guru anut wong alim-alim serausan. Cuma kalau ada fikih kontroversi itu sampean harus ikut saya. Apakah itu fiqhul ahkam? Apakah itu fiqhul dakwah? Kalau fiqhul ahkam ya final.
Kalau figur dakwah itu tahapan, apa? Tahapan. Ya mau misalnya gitu ponakan ke Jakarta, Jakarta anjekak, rajin dakwah. Mungkin tahapan kamu pertama kan yang mendesak pencelananan kan nggak mungkin tahapan pertama langsung jilbaban. Tapi ketika kita renduk, yang penting celananan itu bukan berarti celana itu sudah sempurna. Paham ya? Karena ini masih tahap. Paham ya? Nah, ini jadi figur dakwah. Jadi makanya masyhur itu kayak Nabi tadi. Ya Rasulullah saya mau Islam, saya mau sholat gini-gini. Tapi saya punya hak bodoni karena mergawe saya itu maklaran agak bodoni raurip. Dari Nabi, iya dong. Terus ketika orang itu mirip, Ibnu Abbas noal, masa ya Rasulullah engkau boleh nodik ini bodoni? Aku ramune oleh. Lah kok jenengan mendel mawon. Saya nahu mayakul. Engkau nak wis sering sholat, sering lapatno kalimat thayyibah, engkau risi dhewe akhire ora bodoni dhewe. Jenenge napa figur dakwah. Wa kimnalan nglakoni sira salat ing salat wa atinalan maringono sira zakat ing zakat. Wa atinalan lan nuruta sira wa ing Allah wa rasulahu lan utusane Allah. Inama yuridum sing ngersakno sapa Allah wa liziba supaya ngilangno sapa wa kum sing sira kabeh aritsa ing dosa ya ismatu dosa. Alal beti ahli bait. Pakai ahli bait itu sing mutafaq alaih ya anak putune Kanjeng Nabi, terus Bani Abbas, Bani Hashim. Terus termasuk garwa-garwane sinten? Kanjeng Nabi. Ya alal bait ini saat Nabi itu sing garwane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa itahira lan nyucikno sapa wa kum ing sira kabeh minggu saking rijes tadhiran kelawan nyucikno tenan bas pertama itu. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi.